awas cek singa rangga budaya singa balera pringgon dari awas woi ana carana tata cara rawe-rayantan malang-malang pucuk ayu rahayu rahayu yo uninde dalane rada jeglong makane pose oke alon-alon awas hei
Jadi mantan sarana
Tos. Layo ngono lho. Awas, awas, oh. Ayo, Waduh. Yo. Oh, ya, tak tempo, palelo, ya, ya, tak tempolole lalelo, ya, Iya, mungkin kenalan nonton ngandap. Jangan hati-hati dengan hatiku. Maksud sinaringan kru riok syaki laladan kulonan ingkang dipun panganosani pidhanipun Bapak Qasim ugi pidhanipun Bapak Nuryanto Panglipur Nuryanto jarine Mas Kenyuk. Monggo mugi-mugi mangke saged dados pasaran pitulasan nanggap neh urunan nyelawewu sak kalang. Ya, amin. Ya putu neh. Makanya jogaken kanthi putu neh. Kasih lanang. Ya, magi tari terjadilan sugeng mercani kebiaring para penari jadilan egolke bokoki. Legolane Ayo. Waduh. Ya. Buka ulangun mangayun ayun keprisi ing kedya sampun kang sinobya ritmo ngandhanandhan nyongkan basa kepan sasan dewi kang Tega Ruda Mapura Kusuma ing antariksa
Jas. Ya. Oca. Ah. Turun. Turun. Jas. Ini tahu gitu. Oh, Mas, untuk Exxonnya tambah sedikit. Bintang kasih amat banyak menghias angkasa. Cilik-cilik gendang apa pancen lolo obrak wong mati ora obrak yen obrak kadene botak yen urip ora piye. Ayo Pak Kaseng, manut jalan. Sing ngeruput orek-orek motore matur wis
sepiane kalakon Otek lima salat ngaji jaga agama Ya, saya kira lagu-lagu terbarunya mungkin ada celengan untuk rekan-rekan kaula mudanya. Nah, ini kita celengan. oh Ya. ya ngono lho Mas Reksa Beo. Ya. Ya. Larmadi. Niki sing ngomong alit niki glondonge Borke. Biasane Borke nyawer anake ben berkah. Mbak Yoga, paribasan di mana bumi dipijak, langit dijunjung. Iya dah.
awake dhewe jenenge ya tetep ya kono raga. Ning manggone ning Magetan. Dadi adat widine Magetan ya aja ditinggal, tetep digawa. Ngono ketoke mantuk Bram. Nah, wis monggo lanjut Mas Leksa. Seenak-enak Mas Leksa. Bos. Yo, Jan. Gayem ora kaya dina iki kae. Atawi kangkur. Abang Manur Kalung Sekar Malati Banget Kaya pilulan Bobot Sama Bele Kang Alun Marah Rasoro
Gendenge tasih rujak-rujakan. Ya, muga-muga teman-teman undang dirujaki nek bobot. Lah rujake wis kuwi. Jroning seneng aja padha lali sing waspada. Muga-muga kabeh tansah manggi suka barugi. Taksih lagon-lagonan kantha Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe regane tokaku ati durung liya kowe kate wong liya apa iki kasih Kayang ora wedi iki, Cok. Gambyak lampanyo sang padhe pujangga anom. Angiri lampahe Prabu Lana Sewandana.
Ayo lo lontongi poro warok sino balelo makaryo tukang libur kabono ngarto lo ya talon yo kakadong Alot ayo Talon ger sayo ayo iya dah iya Batikan, mas.
Ayo kono. Ayo lu. Ya, iki dilondong nemu ning ndi? Lah ngono, Dindan. Baik. Tur. Ora tra. Ora teko. Ora nek. Sini dulu. Ya pakai cek. Up. Ya. Up. Siap gerak. Petra. Oke. Hadap sana. Siap gerak. Siap gerak. Oh, ayo. Itu angkat tangan sayangku. Itu namanya lencang. Itu angkat tangan. Siap gerak. Oke. Ya. Oke. Loh, malah takbir anak sholat. Sini dulu. Kamu namanya siapa? Sini. Dekat Om. Nama kamu siapa? Siapa? nama kamu siapa? Tatar. Avatar. Leto. Udu, sapa jenenge sapa? Macan. Oh, jenenge macan ra padha iki lho. Namane Tahu. Macan. Lho, jenenge apik menungso macan. Gak nek sapa Kamu pengen gano? Heeh. Ya. Dipakai terus nanti nganu ya jogete ngikutin Mas Yoga ya. Kamu nek belakangnya ya. Ya, belakang. Oke. Dipakai. Ikutin guru yoga. Oke? Ayo Mas, ajake. Neroke Mas ya. Sini. Neroke Mas. Didelok ya. Terok, ayo. Pripun? Lah jogete kok senang jari lho. Ya ora lho Pak. Iki lho wong ya jenenge anak kecil agak belajar. kudu senam jari. Heeh. Ngene iki aku dhewe kudune bangga duwe Satu, apa iki? dua. Anak cilik kok ngene pengen gano. Iki sapi. Ayo kita lanjut ayo. Diajari adine piye iki. Ayo, teroke Mas Yoga.
Sik to, aku kok Kon yo nerane suwe-suwe. aku. Ora lho suwe-suwe malah koyo ular ngene Lah iki. iya. Oh dikenerane aku kok malah aku nerane kowe. Kamu di belakangnya Mas Yoga neroke. Neng burine, kowe rono ga? Aku rene. Iya, Ho. Nah, iki neng burine. Neroke Mas Yoga ya. Jogetane neroke Mas Yoga, ayo dipakai. Ayo, Mas. Oh. Ngikutin. Sik. Wes, kalah, kan kono Ben. Kok sikile ora iso meneng ngono lho Mas aku iki. Lah yo malah koyo PBB gerak jalan. Ampun ngoten, mboten. Kak, Dedek, sapa iki jenenge? Macan, Dedek Macan kamu duduk di situ dulu. Delok Mas sik ya. Oke? Nanti nek wayahmu kowe tak panggil, oke? Oke, Bos. Ayo, tapi langsung ayo. Kowe iku jaluk saweran piro? 6. 6 ki 6 piro? Jaluk piro kowe? Rene. Iku saweranmu jaluk piro? Kok iso 6 lho? 6 iki 6 piro? Masmu bagian sito kok. Ora, ya wis kowe nek kono. Ayo aja mantuk, aja mantuk reokane jek engko bare. Ning kene sik, duduk kene. Putra. Hop. Nah, Ayo delok Mas yo. Oh, kowe ning kono sik, delok Mas sik, engko geden kowe yo. Oke. Put. Ayo nanti lanjut ayo. 6 ki 6.000. Oh, 6.000. Iya, kowe tak cilik 6.000 ya sepatut kok tak kei. Ayo, Mas. Ayo nanti lanjut nih. Tancane yo. Ayo, Mas. Loh, kok iso? Pak Sopo? Baleno. Pak Sopo iki? Nek omongan aja ngawur. Lali aku. Pak Sopo? Pak Tempe. Ngawur kowe. Pak Kenong karo Pak Tempe. Sapa? Tempek. Yo Tempek. Padha wae. Ora oleh ngono lho, Kak. Sik, Kak. Cakung. Akra tak sampe deh. Loh, sesuai kok Pak Bilo kok. Ben. Oh, satu. Rene sik, Kak. Guyu. Rene sik. Ora. Rene kok. Rene guyun masih. Guyu. Lha kuwi ra guyu kok kuwi nangis kok terang. Diguyune. Guyune. Lho. Argano kowe. Ora jaluk saweran. Ra. Jaluk ora. Lho Bali to. Yo ngomongke saweran Bali to. Bali ra. Put. Karepmu. Putra. Lah, lho, yo sip. Put Mantap. awak dhewe ning kene iki dikon nyapa. Loh, aku ki yo ora ngerti lho, Kak. Aku ado-ado saka Jawa Tengah ki rene iki ora ngerti acarane Aku ke Jawa Barat, Loh. Lah aku Jawa Selatan. Jawa Teng. Wis Jaksel. Aku ning kene kon nyapa, Bu? Loh, ora to iki sik dhewe omah iki sing ndi aku iki ora dong Aku lho, ora Kak. dong kok. Pak, iki sik dhewe omah sing ndi to? Nggo kelahiran. Oh, alah, iki to, Kak. Ayo Kak, ini sik Kak masalah. Awake dhewe jangan kancah. Bener masalah. Lah to, sing ngene ngisor yang Goblok. Iki lho ayo. Kathok ijo kalau Put. Nah, kathok ijo kuwi, Put. Kerudung ijo. Yung mimpi.
ora lho. Sik donga. Batut ora Oh niki. Niki oleh undangan. Ya kuwi nanti Oh, ngantene sik larang ki Mas Rudi Prasetyawi. Iya. Prastia. Sing wedok apa? Dian. Lho sing wedok Dian. Perpanjangan iki lho sapa? PUJI. Puji kok. Ya Puji. Puji Setiane. Setiane Tias. Lah iya, Mbak. Matur suwun ya, Mbak. Matur suwun, Mbak. Didongak netra. Didongake teman gawe temantene. Kowe sik. Kut celun wonge ben metu. Loh. Oh iya. Nganteni iku diceluk rene kan arep didongani. Kan dhewe kan moden. Dhewe moden. Moden. Iya. Mbak Mas rene. Ayo. Put geret. Geret put. Nganten lanang wedok digeret wae. Wis kaya wayake ya astagfirullah. Sorry lho, Pak. Ora lho, Pak. Banget ora keningan-inan. Heeh. Delok ora temantene wis kaya wayang Ramadan Rimi. kok iso Ramadan Rimi lho. Lho, apa? Ramadan Sinta. Ya ora lho. Bagus buatan. Sik, Tra. Gede gagah dhuwur, cantik, geyo. Tekolono nomor kanggo kupengi patamu. Pak Tepek. Antene mangki. Atepek. Ora Ya ora. Allah. Ayo didongani kowe Didongani. sik. Kowe sik. Ayo Ledok. Kok iso? Iki Terus. ngantene awak dhewe sing jongkok. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, adewe mudine kok iso jongkok lho. Nah, ya bener, ayo. Kok iso dongake iki sing bener. Tak ajari. Lambene turuk setruk. Hei, tak ajari. Rene le, tak ajari kaya masih ngene iki lho rek. Dongane iki ngadeg Mas, adeg. Wah, ora penak. Wah, kesel, gak. Kesel bar nyapa lho, aku ya bingung. Jareke kesel. Sik. Tra, ndongani ya tak dongkanan. Yo mudin kok yo. Sik, Yo, Pak. Pak. No, Pak. Jile sik, Pak. Jile. Korsine. Sik, Mas. Nek iki mudin tenan. Nek wis go peci ini wis mudin tenan iki. Ayo, duduk. Aku. Wes. Loh, entek. Mas, iki suarane rada gedhi sithik ngono piye? Hah? Cek. Loh, kok sik? Dik. Ayo tak didongani kok. Suarane kurang gedhi ya, Tra? Jan. Oh sip, ya kuwi. Ayo tak dongane ayo bismillah. Ayo tak duduk. Yang menengo. Diam semuanya. Semuanya bilang amin. Iku sik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, Le, wabarakatuh. ini. Iya, Le. Iya, Mbah. Ngelak. Wes, hop. Ayo, neh. Ngelak neh. Ayo, Mbah, entar didongani. Loh, ngelak neh. Aku kira nyelak. Ya terus. Aku jaga suara. Oke, siap. Monggo. Ayo Dang. Iya toset. Wis sik. Ki lho. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Ampune ra enak iki. Tuh. Ayo entar didongani iki lho. Iki wis capek. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya. Amin. Allahumma barik lana fima Duh. rasaktana wa qina adzabannar. Gah. Amin. Ora tenanan lho nek dongani iki kowe iki. Allahu ahad. Allah somad. Lho jare kan dongani. Nek terus piye nek kon? Wes ngene weh. Kowe iki ora profesi nek nganu basa Arab ngono iki. Kudu profesi. Ora profesional. Ya kuwi lho. Profesional. Kowe iki nek basa Arab ora iso tak dongani kene. Kowe Tak dongani. sore po. Bete dongane iki. Oh, ya wis ben didongani Mbah Tempek. Dongane. Mati. Yo sip. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Inna ma'amru. Amin. Bidang kasayan. Amin. Aniyaku lalu. Amin. Berpayakon. Amin. Kasa itu. Lho. Mbah, iki dongane apa lho, Mbah? Lho, kok iso?
Iki lho, malah kesurupan ya iki piye iki? Sik. Lagi donga kok iso malah dadekke kesurupan wong ngene iki piye lho, Mbah? Iki dongane akhirat arep surupan kok. Pun ngene, nanti tuh. Piye? Hah? Bar kuwi ndak lanjut nih. Oke. Nek iki tak dongani aku wae, aku. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bahasa Indonesia ya Mas yo. Aku ora iso bahasa Arab kok. Mugi-mugi temanten panjang umur. Amin. Amin. Lancar rezekine, lancar. Nah. Amin. Mugi-mugi bae. Amin. Loh, entah diberi momongan yang soleh. Wes. Anake sendi. Anake iki. Oh, masalah lo gak ya Allah. Ora lho Pak, tak kira-kira ning iki jek urung dianak, tak hargae. Lah kok anake wis samono gedine kalau. Aku ya kaget. Aku yo kaget. Ya wis, muga-muga ndak ditambahi momongane neh. Loro. Aja sik piye to? Ya siji ae amin. Amin. Muga-muga rezekine lancar, Kok barokah. Ya Mas ya. Amin. Kok ndak nyawer aku nek sing akeh. Nggih kendang Oke. sing oke. Aku arep joget ngali yo. Biasane sak donganan iki. Makasih. Hah? Ya. Iya toh. Angke dongane sing didu. Ayo Mas. Ya. Pikachu, Doraemon. Loh. Lah iya aku dirarone kowe ya, Bode. Lah iya, rupaku aku mbah aku dikapane iki kok. Cek niki numbasne putune napa pripun? Gak. As Yo gak. masalah wong kok. Ngano ben Ya, bener. sayang anak. Sayang anak. Kamu Niko di terus cilik-cilik kon nyekeli. iki lho. Doraemon.
Teletabis. Apa iki? Lung. Malah cedek. Ora lho. Ora. Tak kira ki dicelurnya Pak Bilungnya arep ditukoni, arep dilarisi. Lah kok didongani. Ya Allah, Lung. Lung. Aku ora tak sawer piye to, Lung? Wah. Ayo. Wah, yo. Ayo. Ajane yo. Ayo. Yo. Malah dodolan pelembungan. Terus. Ayo sini metu ayo. Lah ngono. Ayo terus. Iya. Ayo, Mas, ayo gratis di sini ayo. Yo. Ini apa? Aku kok wedi kok kaya ini Mas ya. Kok salaman tuh. Kowe iki diomongi. Salto. Dual. Jaluk edrek. Oke. Wis tak omongi. Ayo Mas. Wes. Ayo berdua ya. Berdua. Ayo enggak apa-apa. Yo. Oke. Adik, sampun. Matur suwun Mas ya. Tasik. Oke, matur suwun. Oke. Nggih, niki tasih setunggal, Pak. Saya ajeng nyumbang. Monggo Mas. Nggih, Mas Hedi nggih tasih. Oke. Monggo Mas. Ayo, Sok.
Wah,
Piye Bi? Lah wong ya tarah nek ngedrek pacare iki disuwek-suwek iki. Iki Lah yo ngono kuwi. iki lakone iki piye? Lah kira adine dhewe. Loh, lah Mbah tempat iki lho pacare yoga, Mbah. Adine yo Pacare. Yo iki adimu iki pacarmu. Oh ora salah aku. Aku. sudurnya mangan mayo kae. Oh iya Mbah Tepek. Tenan lho. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku mau balik ngono lah. Balik. Ora balik. Balik iki goyang loro. Piye lungguh wong loro? Dan sawong luru. Ya toh Mbah Tepek. Oke. Oke. Salto se. Aku tapi. Nggih. Aku sih. Nggih ngeten. Ayo. Ngeten Mas. Pripun Pak Eko? Sajroning Lah, sing dulu jelas pacare yo kae. Heeh. Oke. Oke. Berarti ya Mbah Mbah. Mbah. A1 loh. Satu. Akhir ya terus tinggal lo kan dipakai. Ya. Rene. Mbah Tepek. Ngeten kanca-kanca. Nggih. Sajroning suka kudu eling lan waspada. Nggih, niki alhamdulillah pagelaran wonten ing sonten punika nggih kanca-kanca saking Singarangga Budaya lan kanca-kanca saking Singabala Pringgondani karawuhan legend Magetan. Nggih menika Mbah Dikin dugi mriki. Nggih. Kapure nganu Mbah niki lare-lare nem-nem nuwun donga pangestu mugi-mugi anggenipun nderek ngluluri budaya khususipun budaya Riau Ponorogo sageta lancar berkah barokah lan dugi tuwek Mbah nggih. Ngeten. Kula niki kula suwun Mbah Dikin kersane ora ketang sak kebatan ya anu Mbah medun ning Palagan Mbah. Nggih leres Pak Eko. Lah nggih no. Awake dhewe iki ora kabeh iso ketekan legend Magetan. Ya bener Reok kuwi manggone ning Ponorogo Mas. Siap. Mau tidak mau Reok panggah Reok Ponorogo. Akan tetapi kita manggon ning Magetan. Adat Widiwidana ning Magetan aja sampai ditinggal. Leres Bapak. Ah, nggih ngoten niku. Nggih. Semoga Pak Eko. Nggih, nyun